ajining diri mungguing lati lan driji. Panglimbang 5 menit kapethik saka serat Rasul Yakobus bab 3 ayat 1 tekan ayat 10. Pengalaman mbuktekake menawa akeh manungsa padha kepeleset, kesrimpung lan kajungkel margo ilat, lati uga driji. Iki dumadi jalaran wong-wong mau ora padha bisa ngendhaleni ilat, lati lan driji. Wong padha seneng ngumbar wirang kanthi nyatur liyan, geguneman waton jeplak saengga akeh ati rumangsa kesamplak. Ana uga kang kanthi esemplan ulat manis mbebujuk kanggo tumindak ala. Isih eling to perkarane Dedi Mulyadi kang ngina sedulur suku Dayak utawa Khalid Basalamah kang sesorae manjurung tumpese kabudayan wayang. Ing jaman modern iki kejaba lathi, driji uga dadi juru bicarane pikiran kang asring cungkrah blarah tan bisa dikendhaleni. Mula ora sithik manungsa kena perkara jalaran drijine kang tansah utik tan migatekake tata krama kang becik. Dina iki Santo Yakobus ngelingake para warga pasaman suci kawitan bab bebayane lathi. Margo lathi kang amung perangan cilik saka awak iki bisa slamet badan sakujur. Nanging mergo lathi uga bisa ajur badan sakujur. Badan sakujur sawijining pribadi. Badan sakujur sawijining paguyuban. Badan sakujur pasamuan. Badan sakujur negoro lan sak pituruti. Santo Yakobus ngelingake menawa ing lathi dumunung racun kang bisa nekakake raja pati. Pindo geni, lathi bisa ngobong besmi apa wae lan sapa wae. Saka lathi timbul maneka supata lan pangundhamana. Saka lathi kawetu pratelan-pratelan kang tundhone nimbulake cerah lan bubrah. Saka lathi timbul apus krama, dura sembada lan laku cidra. Saka lathi timbul peperangan gedhe antara bangsane manungsa kang gawe sangsara lan ngurbanake maewe wunyawa. Wosi, Santo Yakobus ngendikake menawa jroning lathi dumunung panguwasa naraka. Mula saka iku ora gampang nelukake lan ngendhaleni lathi. Nadyan mengkono, Santo Yakobus uga ngelingake kaluhuraning lathi. Lathi kang bisa jinaga kakendhaleni banget piguna kanggo andum berkah marang pepodo kepara kanggo muji Allah yang moho kuwasa. Mula nadyan butuh perjuangan para pendere dalam Gusti kudu tansah dadi sumber berkah saka apa wae kang kawetu saka lathi. Para sutresna PLM Kinasih, lathi mujudake barang cilik kang nemtokake slamet utawa sengsaraning manungsa. Lathi prayoga diwaspadani. Lathi prayoga dijaga lan dikendhaleni. Meh kliwatan para sedulur, ing jaman modern iki driji uga nemtokake uriping manungsa. Margo driji manungsa bisa mulya, margo driji manungsa bisa sangsara. Pangaji diri dumunung ana lathi lan driji. Prayoga dipikir dhisik sadurunge guneman lan ngudar gagasan. Prayoga dipikir sithik sadurunge nutul tutup HP utawa keyboard laptop kanggo medhar pikiran. Aja nganti lathi lan driji nekakake supata, cilaka lan kasangsaran. Sewali, ayo padha dadi berkah pepadha kanthi lathi lan driji kang wicaksana. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Duwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjuk sembah nuwun awit penget Santo Yakobus kangge migunakaken lathi ugi driji selaras kalian karso dalem.
Mugi kaampun ro kawula ingkang asring lirwa migatosaken raosipun manah asanes ing salebeting gineman lan seseratan mawi driji. Panjenengan kawula puji lan luhuraken sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Duwe Yang Roh Suci. Amin.